Gusti kekuatan sampeyan iki ku ya butuh menyang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi kuwe nalikane meneng gerak iki menengmu ya sebab dinengno karo Gusti Allah kuwe gerak iki ya digerakno dening Gusti Allah. Dadi kabeh iki Gusti Allah. Mulane ilmumu iku ilmu ning Gusti Allah. Wala yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Ya. Kejaba kelawan kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dadi kowe bisa mengangen-angen menganalisa analisa ni sampeyan iki cito. Sampeyan bisa menemukan sesuatu punya ide yang cemerlang. Kabeh iku peparinge Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lamulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki ngongkon kita supaya ngakeh-ngakehan maca la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Dadi ana sahabate Kanjeng Nabi sing jenenge Malik Al-Asy'ari. Sayyidina Malik Al-Asy'ari iki sowan niku ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam matur wadul nek anake iki ditawan karo musuh ibuke susah ora karo-karuan. Nuli Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngongkon supaya maca la haula wala quwata illa billah. Akhire Gusti Allah nyelametno anake, dibalekno anake nggone kedua orang tuanya dan selamat gawa kepenak. Iki barokah la haula wala quwata illa billahil aliyil azim.